dalan kang nuduhake dalane katentreman. Kocabo inggih ingkang ibu nenggih ibu Katarina Suyati gendong dhateng kutha Sarimbit ning ora digendong temenanan digandeng mawi singep sindul markata tegese abang ngedhake bilih bocah loro sing penganten wani bebrayan ingkang ing mangke bakal wani ngadepi marang kabutuhane wong bebrayan ingkang ora bakal anggepok singgul marang pepadane marang liyan yen gepok singgul karo wong tuwa tertentu maksih nanging sampun wonten watesipun. Bocah mangke wonten bocah gadis ingkang ambokong kembar mayang kembar barang loro nanging padha mayang iku kesaenaning jagat raya. Ingkang saking temanten lanang sinebat Trisang Dewa Galuh. Dewa iku latuning gaib Galuh nugrahaning pangeran. Inggih Hendrikus Irfansa sakuh jumeneng sang suami. Sumadyo toto-toto siap sioko sawing hati samteng diri bakal sakuh jumeneng sang suami kang tangguh ingkang kuat sakuh angayomi yo lair yo batin sakuh angayomi marang kulawarga ingkang bakal teko. Kocabo mangke Kalastara bilih ingkang Rama mangku dhateng ingkang putra Sarimbit wau nedahaken rasa tresnane marang bocah ingkang do ingung-ingung sesisih ing mangke jangkep dadi loro. Katresnaning bapak lan ibu ora bakal ana rasa banjinde banjiladan. Jalaran Gusti nengkuh dadi anake dhewe, ini nengkuh dadi atma jane dhewe. Inggih wonten pepangkonipun Bapak Tugiyo, inggih wonten pepangkonipun Bapak Slamet. Wis dadi anake dhewe. Marmane ora bakal tiba-tiba, ora bakal ragu-ragu. Nggone bakal amaringi wejangan, maringi ular-ular, maringi sesuruh, maringi harahan, bakal digembleng, dikandhani ingkang sadaya wau tentu kemawon ingkang anjuk wonten tata praharjani bebrayan. Kembar mayang saking temanten wadon sinebat Trisang Jaya Galuh. Jaya kuwi kemenangan, Galuh nugrahaning pangeran. Inggih manten putri Agnes Vera Delawati ingkang sumadyo sapmikon diri samaping dadi siap sioko bakal sakuh jumeneng sang estri kang tangguh, sang estri kang sae, sang estri kang kuat duwe kewajiban saos pakurmatan, saos sungkang bangabekti marang tanggung jawab sang suami ing sedengah papan lan panggonan. Sakuh bakal nolak saliring reh panggodaning iblis lahat, panggodaning setan bekasaan, apa meneh panggodaning manungsa ingkang pengawak iblis lahat. Inggih temanten putri ingkang sakuh bakal njaga kejayaan kemenangane wong bebrayan. Kocabo mangke ingkang ibu ngasta barang minuman dulang putra Sarimbit digoleng ngambali kaya duk nalika maksih konang jabang bayi. Didulang barang jane ya iso mangan dhewe, iso madeng dhewe, ya entek akeh. Ewa semene mangke nggambaraken bilih ingkang Rama saha ingkang ibu paring dulang. Ingkang yektinipun wiwit lair mila ngantos wani dadi manten ingkang menggumarep tresnane wong tuwa. Ing mangke wis ana wates-watese, wis ana wates-watese. Senajan to tresnane bapak lan ibu ora iso digambarake, nanging ing mangke ingkang putra Sarimbit wani bebrayan tartamtu badhe wani wisah saka panguwasane wong tuwa. Tiyang asepuh namung cekap semanten anggenipun andhar beni pangawas sawetahipun. Jalaran mboten badhe dangu tartamtu kepengin bawa dhewe, kepengin urip merdika bareng karo katresnane misah saka panguwasane wong tuwa.
tentu ngawon bapak lan ibu amung saketi jumurung kamaringi donga pangestu senajan to bisa maringi modal maringi paitan ngengingi bondo donya ngengingi maringi modal kepinteran maringi modal kawicaksanan ingkang satemah bisa nggayuh gelar AMG Par Soho STP tentu kemawon boten badhe sampurna jalanan inggih pancen kepara saestu bilih menika minangka gegarane wong urip bakal minangka kanggo hanggayuh angupaya rejeki ingkang den temtokaken saking pangaos dalem Gusti ingkang Maha Mirah namung kemawon boten badhe sampurna menawi bapak lan ibu ora jurung pangestu rinten lan dalunipun tertamtu bapak lan ibu menika ibarat Gusti Allah tiang sepuh ibarat Gusti Allah ingkang kasat mata wonten ing donya bapak ibu maringi pangaksama maringi donga pangestu pastekno lamun Gusti ingkang Maha Wikan Maha Mirah sekwi lasane rinten dalu katumpah apa kaparingaken dumateng sok sinten kemawon titah ingkang dalem ngakoni kesalahan bakal pinaringan apa kang sinebya apa kang dinayuh ucap mangke pating glebyar pating corot sandhangane sang raja temanten menika nedahaken bilih temanten ada Jawi menika ingkang tresna Kanjeng Sultan Panuwun Senopati inggih kabukti sandhanganing Sri penganten menika sandhanganipun Sri Sultan Hamengkubuwono kang sepisanan namung boten ngagem mahkota raja mahkota raja nembe ngagem busana kasatriyan nganggo blangkon kaya aku inggih menika nelakaken wataking satriya utama duwenana watak satriya duwenana rasa isih wireng bebaran lamun to gayuh kang dudu sak mestine milekeng saking menika ing mangke Henry Puspir Bangsa Gebrayan lan Agnes Pera Kilawati bakal nganggo wataking satriya ingkang mengko karep bakal ngetokake tanggung jawab tresna marang kulawarga inggih tresna marang pepadani tresna marang tangga teparoni tresna marang bangsa lan negarane apa meneh tresna marang agama ingkang dinasut ucap himangke kanthi sung jengku kelembah manah sowan mring pepadani ingkang Rama saha ingkang Ibu melebur tapa asma ngaturaken sungkem pangabekti mring pepadani ingkang Rama saha ingkang Ibu saha wani ngedungi ngakoni sadaya dosa lan kalpatan sepira dosane anak marang wong tuwa lamun to kabetan wiwit lair mila isih punang jabang bayi nganti akhir dewasa akeh lupute nanging tiyang sepuh bapak lan ibu ora bakal ngitung ora bakal nagih paribasan probaya kang ora sithik minangka kanggo gawe kamulyaning anak waton bisa gone ngecake wong tuwa ora bakal nagih senenge wis ora lumrah bungae wong tuwa bapak lan ibu nganti kaya nampa ganjaran saka swarga jalaran ibarat dalil Jawa anak bisa mikul dhuwur lan mendem jero marang asmane bapak lan ibu mikul dhuwur mengko karep bilih probaya ragat ingkang ora sithik wit lair mila lare kadang-kadang nduk le besok akhir dewasane kowe dadi bocah ingkang utama dadi bocah ingkang ngerti telak sila ngerti negara nyimpul marang laku nista nengenake marang laku kang utama menika dipuncakaken dumateng sagung para putra menika bapak ibu sampun lega legawane manah bingah ingkang tanpa kepindhen ora kok bakal hanggadang-gadang kowe sesuk dadi jenderal dadi pegawe dadi
dhuwur, dadi wong kang sukses, dadi wong sugih mlebu, dadi petani ingkang sugih sawah, sugih kebon boten. Senajan to duwe jabatan, duwe pangkat kang dhuwur, dadi wong sugih pengusaha, nanging lamun ora dilandhesi piwelingi bapak lan ibu, laku kang utama ora ana gunane. Jalaran dinten ing mangke taun-taun menika kathah para pejabat tinggi wong sugih ingkang kejulungut uripe inggih awit saking nilapaken laku utama ingkang saengga kejulungut boten wonten ingkang paring pitulungan. Milengen saking menika inggih namung laku sing utama, laku sing bener, becik, waskita, tata krama menika ingkang badhe langgeng jadi kawi bawaning kabebrayan agung. Kocap iki kawis para senajan to jebuk manten ing mangke menika wonten pranataning agama boten wonten, namung wonten ing suku tiap suku menika gadah adat piyambak-piyambak ingkang boten badhe sulaya, boten badhe tabrakan kaliyan piwulanging agama menapa kemawon. Mila Kanjeng Sultan Panembahan Senopati Ngalungguh Raja Mataram ngresmekaken menika dados adat Jawi. Adatipun piyambak-piyambak suku Komering gadah adat piyambak Bali, Batak lan sanes-sanesipun menika nedahaken wontenipun Bhinneka Tunggal Ika ingkang kedah dipun lestantunaken langkung-langkung adat Jawi bilih Kanjeng Sunan Kalijaga manut sejarah ing preksa wontenipun adat ing Kraton Ngayogyakarta hadiningrat yasanipun Kanjeng Sultan ing Demak Bintoro ing Pajeng ing Mataram saengga Kanjeng Sunan Kalijaga ngiyataken malah kepala ngimbuhi wontenipun kacak pucung lan dahar walimahan menika Kembul Bujono. Kacak pucung sinebat kacak pucung menika lambanging sang suami ingkang ngesekaken Gunawaya mider-mider ingkang pati mulih jejeking ekonomi sakusna antuk mbuh gedhe mbuh cilik menika peparinging Gusti kudu disyukuri. Dipun paringaken dumateng sang estri tinampi kanthi esem lan guyu ingkang saengga sang suami saya bumbrebut saya piyat santos saninggalih arsa tanggung jawab dene ngaku ngobati jejeking ekonomi bebrayan pinter ngono bakal ngecake marang kabeh guna kayane sang suami. Senajan to mangke kathah wong wadon kathah wong wedok ingkang bisa sabiyantu marang jejeking ekonomi bebrayan, nanging wong wedok jagat nekseni ora bakal bisa ngindani, ora bakal bisa nguncati saka kodrati. Wong wedok senajan to bentrong jero langit bisa ngemperi jagat, nanging ora bakal bisa nguncati saka kodrati. Jalaran kodrat telung perkara ingkang siji pinter masak pinter mangsak ingkang nomor telu pinter manah ibu nggih. Ora iso diganti jalan menika mo telu pinter masak mangsak manah. Senajan to menika kodrate wong wadon nanging piguna kagem bingahe wong lanang, kagem piguna tata tentrem atine wong lanang. Pinter nggone maca sang suami ora bakal nyawang liya meneh, ora bakal kengkuh, ora bakal kengkut, ora bakal kena panggonane liyan. Menika piguna kagem sang suami pinter mangsak lemangsak inggih rasane mirasa ingkang satemah wong lanang jeneng ora tau marung. Jalaran sang istri pinter nggone ati apa meneh manah
pinten godang gula mentah marang tulang jabang bayi nganti akhir dewasane jalaran anak luwih caket marang ibu tinimbang marang sang bapak pilih saking menika tigang perkawis tertentu piguno kagem binae wong lanang namung kemawon tentu kemawon benjang menawi sing pangeran maringi momongan dumateng Sri penganten saribit buh lanang buh wadon ugi dadi bocah ingkang utama dadi bocah ingkang bener pinter lan wicaksana yen cara agama Islam dadi bocah ingkang saleh lan salehah menika panggadangipun yen cara Jawa bisa nerusake marang lelabuhan ingkang becik marang perjuangan wong tuwa saka simbah lan kowe dhewe wong loro oleh nduk Jawa imangke among kanten sajuku sinebat tatak kucur biyen wong liya saiki dadi sedulur biyen wong liya saiki nunggal sak kasur rasa tak kandhaki rasa tak critake ingin bakal nunggal sak lair lan sak batine nunggal panjangka bakal anggayuh marangoto bali omah bangun bali omah madhep lan mantep ingkang sengguh bakal bisa nemokake tata titi tentrem lan rahayu renteng-renteng runtung-runtung temah runtungan saking glebal wiwit saking mestaka tegese sirah kuwi ndas nggih mestaka ngagem blangkon wis tak sebutake kasatria ora perlu tak condro kabeh udah rampung jalanan tidak bisa mau sampun nyentil kalih kula mboten badhe dangu-dangu jalanan kula piyambak benjen bedol payung kowe ora leren iki kula namung setengah jam Pak iki ora dereng leren iki Pak iki boten napa-napa bagi-bagi hotel iki Pak nggih namung kantun sepisan ngagem jare dodot Sri pengantin ngagem sinjang pangandikanipun Kanjeng Sultan Panembahan Senopati Raja Mataram ingkang sepisanan ngagem jare Sidomukti Sidomulya menika ramung sandangan melulu nanging menika donga panuwun kang agung mugi Gusti ijabahono anggenipun nempuh bebraya ing wangkih durung kaki-kaki ini sageta manggih kamulyan ingkang satemah bisa mukti ngawibawa Nyokrawati Maujendra kairing kamulyan lan kaluhuran menika sabda dalem Gus Kanjeng Pangeran inggih Sultan Agung Sultan ingkang sepisanan Raja Mataram ngagem bodot lan sinjeng wau liyane rasa dicondro sing baku mawon inggih mugi-mugi kasembadan Pocapa himangke para madyausana sampun kula cariosaken inggih mekatan mau adat kita Jawi nganti adat awake dhewe ilang eman-eman men adate sedulur kompling sedulur Bali Batak lan sanes-sanesipun kemawon dipun kekali mongso anggerbeni mongso duweni mongko ora dirungkep mila kula selaku orang Jawa ing menapa ora mamerake duwe adat dhewe nek dising-ising karo bangsa liya inggih mila sampun kathah kemangke kapareng ngungkap adat kita Jawi yasanipun Kanjeng Sultan Panembahan Senopati Ngalogro wit Majapahit Keraton Majapahit Keraton Demak Keraton Pajen ngantos Mataram ngantos sakmenika pinten atus taun laminipun resmi dados adat kita Jawi wonten cerita mbuh ketoprak mbuh lodruk suminten kedanan Raden Subrata namung semanten atur kula nyuwun pangapunten sadaya lepak kawula saking tamirahing pangeran ingkang maha murah mugi tansah maringaken rubaing sih wonten kula sadaya amin ingkang menika dados pinutuping agung monggo sami asesantri jaya-jaya Wijayanti
rahayu sang bebrayan anyar piting mangkih bimbing sak lami-laminipun ngantos kaki-kaki ini sektor kathah renteng runtung-runtung temah aruntungan mangkih tokoh ditenten lan raharjo amin dirgahayu kang samiyuk pinanggih ing nguri berkah dalem Gusti mugi tansah wonten ing kula lan panjenengan sedaya ingkang ngrasuk agami Islam kula ngaturaken ihdinas siratal mustaqim wa bila taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.